Bang. Bangsat. Titik nggih. Heh? Bangsat. Aja bangsat kowe iki karo kanca dhewe yang ngunekke bangsat. Kuwi Ting, gunekke bangsat kuwi Ting. Oh. Piye kin? Ora piye-piye. Lah kowe iki kok wedi to karo wong wedok ora piye-piye. Kula seneng ya, Pak. Heh? Seneng. Seneng karo sapa? Tatin. Kowe terpesona ya kowe ya. Pesona, ayo Tin. Aduh ya. Yuk, mari. Ayo engko sithik, 1, 2, 3 ya. Kemarin pergi ke mana, Bang? Gak kemana-mana. Ke Gembira Lokal. Wong nyambut gawe saben dina ditim lumpuk ora nendi-nendi. Ya, siap. Ya. Oke. Yuk. Ya, engko sithik. Ya 1, 2, 3 4. Gembira Lokal. Kosike. Kegembira Loka ngono, semono. Gembira Lokal. Ayo, yang Piye? Saka awal. Larase to ken. ya. Wingi semono kok. Wingi apa kemarin? Kok kemarin? Yo. Kemarin pergi ke mana, Bang? Ke Gembira Lokal. Ya. Hari Minggu Kanja. Ya. Kok kaya dijak ya. Hari Minggu kan ya. Kowe muni gajahnya. Yo, saka gajahnya. Hari Minggu apa? Gajahnya, Ada. ontanya, Ada. monyet-monyet, Kera. kara-kara, Ada. ingin jajan, Ben rasa dikandani nganti iso. ingin jajan. Urung jajan yo. Belum toh? Belum. Apa tuh? Gak tahu Apa lah. saya? Lupa. Tin? Aku juga Gak gak ada. tahu. Apa sih? Apa sih? Oh ya, Semua. semua hewan. Ayo apa-apa Tin? Lah. Kayak ora Gimana? Iya gimana? Semua hewan. Yuk, Apa? ayo. Kera. Jangan ketawa toh. Habis Semua nadane sepiro? Nadane semua sepiro? Semua hewan. Semua hewan. Ya, terus apa-apa ada. Ayo. apa-apa ada. Ingin kamu.